Nggih. Menika leres Ndara. Menawi bab kewajiban sedaya abdi sakmenika sampun ngertos kewajibanipun Ndara. Setunggal pakaryan kemawon boten wonten ingkang kecicir Ndara. Nggih. Abdi kinasih panjenengan. Iki kala-kala tandang gawe kaya kancane. Wong kok pegaweane mangan, turu. Dedaharan. Baru mau sekolah jenengan ingkang badhe dahar. Lho, kula milih jenengan sampun sare. Malah piyambake sing titil. Boten Ndara. Niku saestu kok Ndara kula niku mboten ngapusi niku lho seksine enten Dias, enten Mia. Nalika semono mlebu ning kene ya sa dadi abdiku. Nggih. Sing sabi teng ngawak. Nalika saiki lho ya pantes. Nggih ta. Aku lagi diguyuk Alka. Pancen pawakane ya kaya ngene. Kok tandake Samu barang cukup Kados ngaten Ndara. Mergo wis sawetara suwe tekan kewajiban. Nggih. Dulu iki kok durung ana kondur. Biasa ya lho ya. Nek kowe abdi biasa. Biasa. Sandanganmu kok gemabyur ya. Anjir to, lah kula disayang kali. Lah kula disayang penonton nek Ndara. Kakean saweran. Mboten disayang Ndara Putri. Nek Ndara Putri niku abdi kinasih ra niki. Lah kula niku abdi kinasih ukuran penonton menika. Wis aja kuwatir. Benjang tuh pasti ki Ndara. Piro kowe kari opo? Iya, Ngene iki lho Nduk sing mari seneng. Terus menane opo? Saestu Ndara. Njenengan kula nyuwun update ki Ndara ajeng Agustusan Ndara. Jenengan iku ingkang numbas. Kok ya ono piye Ndara. Wis aja kuwatir, mengko aku sing ngono. Anjir Ndara. Matur suwun sanget. Atur suwun lho nggih. Mriko. Iya, Jen bisa. Nggih, Kalau Adi bagian orang-orang padha pengumuran Jin Ndara. Jin menanyakan dipun sekecakaken anggenipun Kepareng Ndara. Ayo Ndara, menyapa Ndara.
padha melu ana ing kabupaten Pak. Banjur ora tau asok jonggo maring-maring Paranggan. Paranggan yo kapen ewon iki ora kelep dene Paranggan yo piye. Sing kencar-kencar pindho bangga yo bencana. Mula saka ku nganti pas tos antarane Kang Mas Senokumbara saka Madya. Senopati Cundaka saka Parangja. Aku kepengin ngubahke kabupaten. Lah karbunipun kados pundi? Normal menapa saged tekan Mas? Lah ku pepuntone para brangwetan, amen para brangwetan. Nasora marang wong desa kang dadi cucuke Ngayodya saka kabupaten. Lah iki malah apa? Brajangkara diniku ya guru Kang Mas Senokumbara. Pangongkon nyolong pusaka Kyai Budek Pagapati. Lah sing kon nyolong malah ketonding bang demit kula mawon. Lah iki kok padha cupluk. Jalaran opo? Sapa ta ketonding bang lan setan? Kula marongan kan. Iki muridé Sondong Majur. Rikala semana Sondong Majur dipercaya marang Kang Mas Penewu yang Guntur. Sikon tolong pusaka papat kancane. Roncong Gundala geni, sabuk tali wangke, kuluk kanigara lan rambut intip. Iki Kang Mas Yuni diapusi. Dheweke diangkat-angkat malah kaporo pusaka dhewe kepengin dadi bupati. Lah kula sapa iki? Umpama aku iki Penewu. Umpama aku maling Jenengan Penewu terus dikenal. iya. Mas, mawi malih menika kangge kesaenan kawula boten menapa-menapa. Boten kangge dadi panjenengan piyambak. Kula kinten kan disaten kok. Iya maning utama. Yen parang Garuda iki sok gedhe, kawula mesti gemare palujina. Mula yen dina iki tunggu oleh maneh. Ajeng malih napa? Ya maling pusaka. Lah pusaka niku. Iya, pusaka Kyai Budek Pagapati. Kadang ngerayu. Iya rek kok. Lah kok katen kejuran iki jaten timbangan kok. Nggih, sarujeng mawon kok. Nek sarujeng kan Mas. Menawi dados malih utama, kula kinten boten menapa-menapa. Menika kangge sedaya kawula ing parang. Nggih, pun kila lilani. Yen ngono, dongano tak colong.
bengi nangis wae amarga wedi karo manuke madu bodho melu umi. Merga roh lagune. Ngono. Iki sing arep malah ngebel terus nebel yangi menawa. Iku ora ngebel. Apa? Pesan suara. Pesan suara. Alhamdulillah le. Pak. Main ning desa Nduni, Dukuh Nduni, Desa Romanis. Legi ya. Kok legi yo? Lah Romanis. Wong desa kok legi. Desa ya ora legi aromanis ya aromanis legi ra aromanis sing digandul-gandulno. Lah iki niki desa ya ora legi. Alhamdulillah panggonane memenuhi syarat. Guri ana teratake. Manggon kulon dalan ya oleh. No sanding isor pelem ya oleh. Aku man gempletak ning isor pelem karpetku diteleki pitik. Kebangetan pitike sapa emang pitike kurang ajar iku. Wong panjene manggon ya maneka warna. Wengenane niku main teng daerah Pati mriko. Nggih sedekah bumi ngeten iki. Maine teng lapangan. Le riasno pinggir kuburan. Terus wengenane main sedalu. Maine nang sawah, kiwa sawah, tengen sawah. Sing tak welasi nu cah wedok-wedok nek nguyah. Wong wedok-wedok. Nah wong lanang nguyah ora biasa. Dipepen trek pani. Wong wedok nguyah angger ndodok nek muni atuh. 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 Lha kene no. Jebule kecocok tunggak dami. Anak padha karo main ndek wingi. Main dengi piye? Tanggal loro ndek wingi ning lapangan. Ning lapangan. Walah nggone kuwi lapangan tok pinggir sawah, pinggire tebu-tebunan. Heeh. Aku iku bingung. Bingunge. Nyawange iku ora ana kamar mandi blas. Lah kowe usul karo panitia? Aku ya usul karo panitia. Lemu usul, Pak,
niki golek-golekke cagak papat mungkin diubengi layar muni ngono. Terus panitia juga cagak papat diubengi layar. Diubengi layar. Ngono kuwi apike mbah, Pak. Teh apik. Heeh kok coblosan kok. Kaya coblosan karangan kok. TPS. Maneka warna panggonan sedekah bumi ya manca desa mawa cara. Karek ndelok-ndelok panggonane, nah panggonane ning kene iki wis penak. Wis jelas saben sedekah bumi ning kene. Ya mang panggungi madhep rene, panjake ning kene. Serias ya terserah wong nggo namba wae. Ayo kirim salam utawa tetepangan le karo piyai kene. Nggih ya, Pak. Wong kowe sing durung kenal. Nggih. Diucap salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatuh. Lemes e Lombok D kok lemes. Nggih tepangaken nami kula Plonto, Bu, Pak. Namine Songkro. Songkro buku momot kowe kono. Lah jeneng sapa? Plonto. Plonto, mbaluk plonco ngono ae. Amah. Plonto. Aluk gento ya, Bu ya. Aluk glento. Plonto. Heeh. Nggih Bu, griyane kula Blora. Ya. Jenengan nek tepang alun-alun niku jenengan nyetan kedhik wonten omah gedhong gowedhi niku, Bu. Warnane putih. Omahmu. Ngomong sapa? Lho. Omahmu iku. Rumah sakit. Lho rumah sakit mbok. Rumah sakit mbok kandhane piyai kene. Ancer-ancer, Pak. Iya. Ya nek jenengan pun ngertos rumah sakit niku jenengan ngidel kedhik. Ngidel. Ngidul kok ngidel. Ngidul antarane 100 meter niku wonten omah. Pagere cilik-cilik, Bu. Iku omahmu. Kuburan. Kuburan dijono wong ah. Nglewati lho, Pak. Kuburan mbok jono wong iku. Lho ancer-ancere ngono nggih nek jenengan pun ngertos kuburan niku antara gangsal meter wonten omah tingkat gede, tingkat 3, warnane abang, Bu. Ya iku Gurine. Alah. Wong omah gurine omah tingkat ae kok. Nggih Bu kula ngertos dhewe. Dono, Omahe Plonto ning gurine omah tingkat 3. Omahe gedene rambuh omahe niki. Ukurane dono Karo tengah meter persagi. lho nek turu ngene aku. Nek turu sikilem nang njaba. Omonganmu kok wong omah sanding omah tingkat. Mbok anggere omah cilik pinggir kali ngono wis. Nggih omahe Plonto payene sehawon jaman nika. Nggih. Jaman derek siswa budaya omahe gedhek, Bu. Dono, Pak. Sing guri ditempel kalender. Tembel gedhek, tembel-tembelan. Saniki pun melu siswa budaya. Saniki pun dirubah, pun digenti drastis gantine. Dono, Pak. Pun digenti kerdus. Kerdus untum kono. Sing guri. Ora kerdus. Lah apa? Plastik. Ora malah nemen. Wong kok iso Salam sik, piye kabare, Bu? Nggih, Bu, pripun kabare? Nggih sehat to? Alhamdulillah. Lara ya nang omah lele. Jenenge wong takok kok. Lara ndarano rumah sakit mbok takono sehat barang iku. Waras, Bu. Alhamdulillah. Waras ora waras nurut-nurut dalan. Mbok anggap wong gendeng apa piye? Wong takok kok iso ngono. Takok acara ngene dak pripun bubuge skocine tesih dak ngono. Lho ngono engko sore mampir. Oh. Mambu, Mpun mambu. lho mambu dipeme ah. Lho wong bugis koci mambu kok ape disogatno wong. Ngomong Arek gedang iki lho. takon kenalan karo piyai kene nami kula Plonto asli Blora ngono wae cetha. Wis cetha, wis tak kenalno. Heeh. Alhamdulillah. Pripun? Nyanyi engko ana bintang tamune barang kok. Kok. Ana bintang tamune bojone Karsi. Ana bintang tamune bojone Karsi. Bojone sapa? Bojone Karsi. Bojone Karsi. Nek kenalan ngono. Sadurunge kenalan Jawa ning mah kenalan biasa. Ngono alung aku kenalan sing nganggo lagu. Nganggo lagu duwe ben nyanyi. Oh iya iso. Iso ah. Oke. Aku ra wis kandha iki ketoprak siswa budaya. Matamu kono.
Aja gugup-gugupi aku ah. Aku ora gugup-gugupi kok. Aku rak wis kandha iki ketoprak siswa budaya. Siswa budaya pancen maco. Dagelane klenteng karo plonthong. Iki siswa budaya paling kondang sak juwana. Njaluk lakon apa mesti bakal dileksanakno. Ledeke ayu-ayu. Apik-apik ra ono sing bisu. Lho, ledek kok bisu piye? Lah tibane uwek. Ledek bisu nak nyanyi tukang tembel ban tak. Apik-apik ora ana sing lemu ngono. Apik-apik ra ono sing lemu. Ireng-ireng ramano beo aku klenteng. Aku plonto. Tuku tebu digawe gula. Bojo ayu nyawisi tangga. Lho. Fakta iku. Piye iki kepiye? Lho wis fakta, seliril. fakta sliril apane? Nek bojo ayu mbok tinggal merantau ning Sumatera. Sumatera. Heeh, Sumatera. Lah bojo ayu mbok tinggal alah kowe lagi mancik bis ngene lah. Kembrutuk kok nguri aping godho bojomu. Ora ana bojo ayu, bojo welik kok. Bojo melik. Bojo welik mau tak pamiti. Anu aku mangkat ketoprak. Heeh. Aku mangkat ketoprak sik. Heeh. Kene nek ngono jawabe. Jongos. Jongos. Ireng-ireng ramano beo aku klenteng. Aku plonto. Tuku tebu diwadahi nampan. Lho kok hek iku apa? Nggawa krecek wadahi nampan. Bojo elek tanggo ra doyan. Lho, Kaya bojomu ngono kuwi jongos. Elik ora doyane tangga ape ngambet blas. ya mau anjen tak atur rek. Nek kok ngambet ndelok ngene. Anjen tak atur, aku ketoprak ora tau mulai ya bojo apa ayu-ayu. Yo elek sing penting wedok. Elek Oh, wedok. sing penting wedok. Penting bolong. Omonganmu. Lho maksudnya tegek ngojo ngeres. Ya ngeres ah. Bolong iku bolong kupinge ngono lho. Kupinge. Ireng-ireng ramano beo aku klenteng. Aku plonto. Gawa krecek wadahi tapsi. Bojo elek ayo dipateni. Lho. Ngono kuwi bener bojomu wis elek pateni ae suwen. Gawakno bendo cerok ngono. Ngono iku ya ora apik ah. Kok iso ora apik? Bojo elek kudu diopeni. Diopeni? Iya, wong elek nek diopeni asline terus dadi ayu. Wong ayu nek ora diopeni dadine elek. Sebabe apa? Wong elek nek diopeni ditukokne body pemutih, ditukokno skincare, digawa nang nggone sablon. Alah sablon ku ngecap raim ngono. Ku lho. Salon. Ah, digono salon rambutnya dikopling. Alah mbok anggap montor ra piye? Ku lho. Semoting. Lah cemoting dadi ayu. Ayu. Oh, semono uga wong ayu nek ora diurusi. Kene. Walah, ya bendina ora diopeni ya, ora ditukono wedak apa-apa ya, udah dielekno. Balik elek neh. Ana. Mula sing bener iku diopeni, bojo elek kudu diopeni. Ning kene iki ora mung kowe karo aku. Ya sik. Apa? Aku ana perlu. Perlu apa? Goleki Mbah Mono lho. Mbah Pono ngono. Mbah Pono. Mbah Mono. Nang kene lho ya. Iya. Enteni ku Pak Amrono lho. Pak Amrono. Leru dalane. Rene Mbah. Mbah Pon. Jone karsih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Mas? Loro aku ya nang omah, Mbah. Ngoten. Sehat. Alhamdulillah. Wilujeng sonten dumateng warga masyarakat aromanis dukuh weduni. Weduni. Nggih. Mboten duni tok. Mboten. Lah sampean nek melu ngenekan iki lha apa? Niki Wong apik-apik dadi petengan. Niki wau. Oh niki napa wonten Bos? Halo Bos. Pak Lurah. Ono gayane aku ora dadi petengan penak tani. Walah tata apa tani ku. Tani ku alate macem-macem kok sampean ngerti tani ku. Lho yo ngerti ya. Sampeyan petengan apa petani? Yo petani yo petengan. Lho nek petengan ku sareke paling penak lho. Nek ora metengi tak disiki.
Ora metengi. Gak madangi. Madangi mesti madangi gawene Pak Lurah Sakukuban. Maju kok dadi iya, siji. Heeh. Lah sampean dadi tani. Ngerti alate tani? Wah ya denger ah, wong asli nduni ora denger. Alate tani werna pira? Dungokno ah, gen didungokno karo warga masyarakatku kene. Nggih, kula dungokne. Luku, Luku, garu, garu, pecut. kecut, Nggih, pecut. pecut. Mosok ana luku ana garu ora ana pecut? Ya sing nggo nyeblaki apa? Oh iya, pecut, Pacul, pacul, caping. caping. Lho nggih, lho nek sawah ora capingan mledhek. Wah iya. Sik luku, Luku, garu, garu, pecut, pecut, caping, pacul. pacul. Wis iku ae kakean kok mundak kedawan-dawan ya. Lah karepe luku, Luku, luku. nyawa telu padha mlaku. Nyawa siji sapine kiwa, Nyawa loro sapine tengen, sing siji sing nglakokno luku. sing lakokno luku berarti nyawa telu bareng mlaku. Gendheng aku kudune. Lho, gendinge pripun? Aku ya ora mudeng kok. Nek jaman mbiyen ya digendhengi. Lah jaman iki kula dereng ana kula niku. Menawa ya wis ana ah. Wis ana ning lali. Ngono. Iku sing jenenge luku. Sing nomor loro, Garu, garu. Apa to maksude garu? sikile mbegar Sikile begar. neng ora oleh turu. Lah nek turu, Glundung diluluh garu. oh, glundung. Saya sikile begar ora oleh turu. Nek turu kegaru. Ngeceblok kok diluluh garu. Diluluh garu ya dadi anu, kaya iwak pindang digelepungi. Iya dadi aruk. Dadi aruk. Niku sing nomor 3. Pecut Pecut. dicekeli rapet. Dicekli rapet. Neng aja ngasih merucut. Aja ngaji mrucut, nek mrucut Balane manuk mang ana blekok, ana jalak niku mang. Pecut dicekeli sing rapet, aja nganti mrucut. Lah, Sing nomor 4, caping. tak kon lali caping iki. Muga-muga lali. Dagelan kondang kok lali piye le? Tak kon lali ya Gusti. Apa ta maksude caping? Dicapno ning dhuwur kuping. Lho, Caping dicapno nang dhuwur kuping. dinggo nutupi sirah lho, Mas. Mas aku lali. Sing nomor 5, Pacul. pacul. Karepe Angger dikipatno mesti ucul nek bar dinggo macul. dikipatno mesti ucul. Niku karepe wong tani. Wong tani. Lah sampean ngerti napa Duran. duran? Sebab apa pacul kok dheweki duran? Duwe duran. Duran kok kayune parake mendangak utawa mendhuwur. Lah anjen ngono, aduran anjen ngono. Ngene udah ra iso. Iku lah ya sanepa, Mas. Mosok sanepa? Lha Duran parake ndangak mendhuwur sebabe. nyenyuwun karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh. Gen le maksud le mertani iki ben slamet rahayu wilujeng nirihing sambikala. Ora ana alangan. Pangan apa-apa, murah sandang murah pangan wong duni. Alhamdulillah. Saha sing teko kabeh ya, kok mon duni tok lah kok ditungakno. Lah sing teko kabeh sing ora teko ora piyai duwi didongakno. Iya, gen dagelane kok apik tenan siswa ndak ngono ah. Dagelan apik tenan ndongakno kur wong sing teko. Lah upama sing ora teko? Ya liwat streaming mang ngedek ana lho, ana streaminge lho. Oh iya, iki streaming saka pundi Pak ni, Pak? Mbok kok endi, Mas? RHS Jakenan. Jakenan. Alah, tegokan iku lho. Tegokan. Iya, tegokan. Oh, ngarak. Sampeyan mau digolek plonto. Loh, Plonto. Rodo. halo. Halo Mas Plondo. Ah, ini ya. Manggone waduh men iki lho. Aku nang guri cah. Ki mah digoleki Pak iki kok. Pripun, Pak? Lha iki jenenge Pak Petengan Jokobaya. Wah, Supana bojone Karse. Pak Petengan. Pak Petengan. Gaweane metengi wong sak desa. Ngomong ahmu Lah wae. peteng
Lah petenge saiki madangi. Madangi. Iki wis nglumpuk. Aku Pak Plondo karo Pak Pono. Pak Pono. Iki dadekno siji terus mangayo bagya. Nyaosi hiburan utawa nyanyi utawa tetembangan. Ya di MC ini Mas Plondo. Baik, MC ini Mas Dodo dipanggil. kita hadirkan salah satu artis kita, artisnya Indonesia. Siapa lagi kalau bukan Dodo Revan Saputra. Ketok. Oke. Ladalah. Ladalah. Mening-mening ah. Mening-mening le. Ladalah. Ladalah. Lho iki sapa, Pak? Aku kok durung kenal. Sinten iki, Pak? Iki Pak Petengan. Pak Pono, Pak Pak Pono. Petengan. Kula Pak Padangan. Pak Padangan nggih. Alhamdulillah nek ora peteng Mas nggih. Nggih. Derek tepang nami kula Dodok. Dodok. Mboten wedok. Kalau jengking. Nek wau tak arek Mas wedok nek ngoten. Do. Do, Dok. do. Mboten sing mencolot-mencolot niku lho nggih. Ku kodok lho. Niku rak kodok. Berarti jenengan ya kulino syukur nek kodok. Ade kulino syukur. Lho wong panas banter ana udan. Heeh. Nek kodok kan mesti terus nyanyi ta ngorek lah gitu Mas. Ngorek. Niku cara basane niku alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nek jenengan ora paham wong ora bolo kodok. Lho aku ora kodok ora mudeng. Lah nggih. Sampeyan ora kodok ah. Padha nek kodhok cilik lah. Dicak aturi tembang Nggih. atau lagu. Niki Sunane Pak Lurah napa Pak? Pak Lurah ngersake lagu napa? Bapak Bapak Sumarjono. Bapak Sumarjono. Sumarjono ingkang tansah milyon nderekaken mirsani siswa budaya. Bapak badhe nyekar napa? Lagune. Barbodo, Mas. Lah kok iso barbodo lho? Lah mbok nyekar e. Maksudnya nembang, Ngoten. tembangan, lagu campursari. Kowe ku yo ngono kok. Kene iku pahamen nyekar iku nek apik bodo. Nyekar pakane. Ngono. Lho, mosok nyekar kok pendak nek barbodo to? Lho iya, ya malam Jumat ya penting tapi barbodo iku penting tapi nyekar iku nang kuburan. Nang aku nyanyi yo langsung nyanyi, Pak, nyanyi napa ngono. Bodo ngoten niku nyekare ora sah angel-angel, Mas. Napa? Digawakno kembang telaseh. Heeh. Iki lho Pak, mbok tak kirim kembang telaseh. Kowe aja mulah-muleh. Nang omah ana mbrah akeh, engko mundak mbok entekno. Tak murah bontek ta. Monggo. Bontekno kuwi. Nembang napa? Nyidam sari saged. Kelinci ucul Bu nggih. Ya, kelinci ucul, dados. Nggih, dados. Ya dados jaturi kelinci ucul, Mas. Ibuke. Kelinci ucul. Nggih. Ucul di sate. Kerja bareng RHS Production GNC Audio. Ya, monggo dados kelinci ucul Mas Lisin. Spesial kagem ibu-ibu Masyarakat masyarakat Duni. Weduni. Weduni, Mas. Weduni enggak pakai R. Dumateng Weduni. sedaya Bapak Ibu panitia penyelenggara. Nggih. Penyelenggara apa? Penyelenggara sedekah bumi. Alah wong petinggi dibayar dhewe kok ana panitia lah apa? Lho ora Loh. ono iki. Ora ana panitia-panitianan. Ora runan. Lah nek ndelok dak ngono kowe. Lho ora runan lah kok. Lah berarti sangune jake Sakti iki. jake. Aki tenan. Aki. Lho nek dagelan nyanyi rak disawer. Oh iya tromeng keret. Monggo Mas Lisin yuk. Ya alon-alon. Alon-alon apa? Kabil deren nurut dhisik ah kabil iku kok. Karo kang orjene amuk. Saged Bapak. Nggih. Duet nggih. Tenanan. Ngobengi kutha Asik. sak teruse ning desa Desa-desa. amarga aku anggoleki sing tak tresnani intiku ucul
ngulon yang Bandung ora ketemu aku terus nang Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku ojo beto aku terus bali yang Semarang klinciku ono kandang lan jebulane grusak-grusu keburu nafsu keburu nafsu asane montang manting lagate akeh aku dhewe kang kebanting JNC Audio RHS Production besok spesial agem ibu kang kisah lagu kelinci sampun kelinci ucul kagem ibuke perahu layar nyekel kelinci ucul terus numpak perahu layar iku mangko omah diapalno diapalno lek ku njaluk engko kelinci ucul perahu layar engko terus lagu gethuk menawa diapalno sesore muput perahu layar iki lho yu njaluke yu Pak tuku beling pepeling atau beling pepeling perahu layar ya perahu layar terus pepeling ayo ditembakno perahu iku ngape mulai ralah iku ralah usulah rasa nganu mau mulai kok perahu layar Eca Ndurak wonge mulai ora kalau linggih wong bakal
aturan sedaya Pak Mukasi nggih. sunanipun Ah. tempeling. Ah. Bakul mulih kok Kalau bakul salinggih ngono kok. diaturi mah lagu Prau layar wong loro kelangan suwidak. Mboten napa-napa Mak nggih. Ora apa-apa, Mak, ya. Nggih. Ora lokak ning malah kebak. Ya malah Ora kebak. kroak ning malah mundak. Malah mundak pokoke mundak Iya. terus. Iki ngalap cukup ya, Pak. Pak Pon. Dongakno sik ah. Nggih dungane sik. Dungane sampean piye? Dongane yang dagelan ya nganggo wangsalan ah. Nah, iki wangsalane tak enteni. Yungaini nggo nyekno yumur. Yo ngaene alah yumur demok wong engko. Lah ya yungaini kok nggo nyekno yumur. Aja yumur demok parman engko. Diamuk ya lah. Yo ngaene nggo cekno yumur. Wong sak nduni kabeh tak dongakno panjang umur. Alhamdulillah. Ayo netepi wajib ya bareng-bareng. Monggo monggo. Jeneng selawat darakalan sesonderan aporan yen wonten obat kawula gunes bicarane aja laran yen jangkamu durung mereka sendiri Saiki gumelar nang. Gumelar tak sewu jam. Cukup tontonan ana iki jarak ae ana jarak ora. Yen ora ana mengko dawono yen usuk kelang sebalik iki. Wis tak dawu.
Sumirat apa Sumi? Aku bojone. Hei. Anggisari. Beneran. Sumirat kae wani nyolong pusaka ning Pati. Lho, iya. Aku ora iso ketemu Sumirat. Ya terus. Ketemu kowe. Ya lah. Kanggo ijole. Kowe. Gelem ora gelem. Lurah apa? Sampai ki lurah panut. Anut lurah sing kondang ning kuli. Lurah sugih ing sak sugih Pati. Nek kula marang kalih sampean ku kenapa? Butuh kemana karo aku? Ayo gue boten lho. Nek wis karo mbuh tak kapakne mbok esuk dosane bawahan begini. Ojo kaget apa nungkak romo to jakar. Nek toto. Wani mlebu gedung kusara. Surat apa niku napa jenengan to Kang Mas? Aku jare. Aku ge jam-jam ning Pati, jaga pusaka. Aku ora nyolong pusaka. Ora kowe kok. Kasunyatan ora nyolong. Alah, kowe mau kawat-kawatmu. Aku sari. Taras. Monda. Kakang Sira Kembara. Ieu sanane rikala semono sliramu ndak perintah. Hah? Kamu ponggeng lan setan rumah. Lampahan. Jadi Ya. Ieu sanane. Kaporo wekdal sak menika kula kelampah niku lampang kejar wonten ing Kabupaten Pati. Panjure. Menika wujudipun lambang kejayan ingkang tansah magilo-gilo kagedenipun. Kawula mumpung dereng katenangan badhe kula papanaken wonten ing gedung pusaka. Pamit.
bojone sampean sing saka desa Kakang. Yen kaya ngono sampean ki wis ngapusi kelawan aku. Perkara iki aku ora trimo. Loh, bojoku, waton sampean kuwi bisa mateni, iso ngrasake aku. Kowe dilarano ati, Dik. Asem ae tak lati lendane. Senopati Tanjung, Mas. Loh, keliru. Ini noloni. Ngawur ngene kok Senopati Gumilar. Keliru fotone. Lah. Kowe Gumilar. Yo. Yen kowe dadi musuh wong Pati kok saiki arep bela wong Pati arep piye? Aku duwe katresnan jenenge Rudati. Sapa? Rudati. Ning Rudati duweni penjaluk. Gelem tak Pak bojo, nek iso mateni tigasane jeneng Gumilar. Padha. Aku ya diboboti Ambarwangi. Tapi yen aku seneng karo Ambarwangi kedisian mengkene iki. Aku nek iso mateni jae iki aku duwe bojo Ambarwangi. Nunggal karep wis. Ora wong loro iki ngalap nyawaku mati saka tanganku. Lho malah tak kongkon mateni. Lah kok malah sampe
mati. Lah. Kowe kok sedakep ae kaya wong. Katisen, Bu. Katisen, Bu. Garwa kula sami ngalap nyawa kula. Ayo bener. Kakean bojo dadi sedap. Sak budalmu saka ing pulupe. Aku meli ngopo? Oke. Meli ngopo aku? Berkawis Kedanan 3 ta. Iya. Ta loro. Awit kula kepepet. Aja kepepet. Golek gawean kuwi kanggo anak bojo. Ora kanggo awake dhewe. Nek kowe nganggo awake dhewe mumbar angkara murka. Nafsu birahi sing ora iso kendhaleni. Saengga tetep peteng mata batin. Pun, sak menika kula ngrumaosi kula lepat. Kula sakniki tak palaka kalih Rugati kalih Ambarwangi. Ambarwangi, tenane Rugati iki bojoku saka desa. Sampeyan gelem nampa apa ora? Iki aku bojo nomor loro Kakang iki. Lah saku ora kene dhisik. Mah, ya wis aku saku Kakang sampean mayo. Yo, yo. Wis Kakang. Iki lho. Wong-wong kemaguan sing gawe ontran-ontran wiwit awan nganti tekan suruping surya kuwi rupane kaya ngene iki. Oh, tanpa aku sing ontran-ontran ya ndang danu. Iki sing gane Sena Kumbara. Sena Nugroho. Sena Nugroho mati. Sena Kumbara, Sena Nugroho mati. Kowe yo nyuruh wong to? Yo, Ben bae kajane mak. aleke maguan. Ora bisa. Ora bisa piye? Ati keduan kiai budek pagak. Loh, nek ngono gudeg pagak mati. Iki. Bicara. Mas. Ye bojo loro. Nggih. Adil. Nggih. Adil. Boleh bagi begitu. Nggih. Biar dan remene goreng pati pesanenan awet bane kiai budek pagapan. Dur angkara murka wis kabras. Yen ora kabrato bakal maraja lelo. Pati pulih kok diuni lumeber ing desa Duni kalis ing Sambikala paringi murah sandang lan pangan. Amin. Bapak Lurah sak perangkate diparingi panjang umur. Amin. Rezeki yang halal. Amin. Nganti rakyat cilik Duni merdeka.